ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun bojo kagem panjangipun pepunden sesepuh bini sepuh para rawuh kagum semana putri ingkang satuhu kendermatan boten kesupen ingkang hormati sanget konjuk kagem ingkang ngamungkati Bapak Sutyono kalian ibu sak keluarga kepanggihan kawula sakanca saking pagelaran Campursari Medusa ingkang mijil saking Laladan Grogolan Samberjo Wirosari ing pawiwahang dalu menika sesarengan keluarga ageng Arum Sari Production derek mangayu bagya mboten kesupen derek ngaturaken doa pangestu konjuk kagem temanten kekalih mugi-mugi tansah lelunggan keluarga ingkang sakinah mawaddah ugi warahmah amin Allahumma amin. Ugi mboten kesupen kawula ing dalu menika mewakili saking keluarga ageng Bapak Sutyono sak keluarga ngaturaken matur sembah nuwun tanpa pepindhan rawuhipun panjenengan sedheyanipun boten kesupen ingkang hormati ugi muda-muda Karang Taruna ingkang wonten Laladan Dukuh Karangjati Desa Putansari RT 8 RW 6 laturaken sugeng makarya konjuk kagem sanggane para lenggah sesepuh bini sepuh ingkang satu kenormatan Bapak Ibu adik-adik sedyanipun sinambi ingkang panjenengan tenggo-tenggo panglipur sesarengan kawula Medusa Campursari Pinu betakaken sekawan Widuwati lah siji oh asisten lho tak kira penyanyi nggih kula tepangaken konjuk kagem sanggane para lenggah sedyanipun kasuwun hamberkayu ugi jumeneng tetepangan sesarengan bosipun Medusa Campursari kasuwun jumeneng wonten Mbak Ayu Safitri monggo saking para lenggah kersane mangertos bosipun Medusa. Salajengipun setunggal Widuwati ingkang badhe amberkayu ugi ngaturaken panglipur konjuk kagem sanggane para tamu tetepangan ingkang mijil saking Laladan Purwodadi kasuwun amberkayu ugi jumeneng wonten Mbak Nawang Wulan monggo kasuwun amberkayu ye ye ngaturaken panglipur konjuk kagem sanggane para tamu ugi mbetakaken ingkang ngagem busana modern utawi gaun selain ngagem busana kejawen kasuwun tetepangan ugi jumeneng ingkang mijil saking Laladan Tara wonten Mbak Liring Ayunda monggo kasuwun jumeneng. Mboten penyanyi lah tak kira penyanyi jebule asisten Mas dekno sisan to ya asisten Mas ben rame asisten Mas ayo ngadeg sisan isin Mas ora penyanyi nggih konjuk kagem sanggane para lenggah sedyanipun ingkang kula hormati sanget konjuk kagem keluarga Kang Bapak Sutyono sak keluarga sinambi ingkang panjenengan tenggo-tenggo pagelaran Campursari Medusa kasuwun kawiwitan kanthi tetembangan sesarengan monggo ngaturaken setunggal salam